kabeh wis padha nampa. Gawe yang diselo. Supaya menehi palangsuran Gusti Patih Wonosalam Demak. Kula saka kuwi cepat cekau bedomo. Hei! Para tantomo. Hei! Siaga makarya. Asta sanjata. Lumaksana ma kita-kita. Kamyo! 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 Budaya
wani. Eh, Ojo siji-siji. tapi jaluk om. Bareng. Maju bareng. Mesti bareng. Matang sik wani. Woi, Eh. Ciro lumpatmu. Eh. Nek wani rasa siji-siji. Piye? Bareng. Ayo sikat. Matane. Carane ora ono pingin. Hei, Eh. lawane siji-siji. Lah, Maju eh. bareng. Ngono. Lo maju bareng aku yang mesti. Mundur. Saya jatuh. Woi, wah, ai, woi, wah, woi, Piye? Ora umum. Lo maju turu lapo kowe? Ora umum kowe. Memang piye pertama? Lo dijak velocity malah do turu. Velocity lak ngene ya, Mas. Velocity. Ini. Ya. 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 Darah. Siti kok nyaplak matane kancane iki piye? Aduh, Kalau Siti tak elone nang ngene. Terus buabrak ngono lho. Matane iki lho. Eh, sik. Eh. Eh. Sik. Ora perkara itu. Lah ono. Perkara iku semua idone aku iki lho. Hop. Hop. Apa? Ora umum. Ora umum piye? Ora umum. Ono apa? Umume potongan. Potongan. Lah gundul iki gundul. Yo. Kemudian ya raja asem. Kabare apa, Pak? Aku musuh iki. Piye? Apa iku? Kamu sapa? Nah iki yo aku musuh. Yo. Nah iki apa, Mas? Iki apa? Teleke barang tenan kok. Iya. Kak lek, Rena. Ngeplak kene iki gak dungu le. Ngeplak yo ngarep to, Lek. Ngeplak kok buri. Pancen ngeplak mau kok ndi? Wong arep. Karepe ngene ya. Lah, loro ta ora? Ora le. Sing bener kok ndi? Sing bener tak tontoni sik ah. Angel lek. Buka sik. Buka. Kok ngarep loro. Loro. Ya, kok guri loro ya ta ora? Sing bener kok kepiye dhisik? Ben ro. Yo. Sing bener ngono. Bocah jo kleru. Yo. Amplok sing bener dudune guri. Dudune blas. Kowe pengen ro. Aku tak baik, Bro. Langsung kowe. Ketoprak iku lek kowe tok. Ayo.
Pak Lurah jalan duit. Kokol. Lek. Lek bedel. Piye, Pak? Kowe dipantal jeduar ora? Yo, Malah menehi pantun. tapi Iki mau pantune piye? Ono ya ning sur wit. palsu kowe. Pak Lurah pindah duit ah. Ojo ngomong sini wong. Pantune sing genah pantun ndongakno masyarakat ngono lho. Waraya Mas. Ana klopo ceblok ning sorwit. Oh yo. Piye? Ana klopo ceblok ning sorwit. Maksude. Kami tuwa njuk duit. Podo wae. Podo wae. Podo. Fokus. Kowe kaget. Kaget. Bayang Saya. Kowe nek kowe kaget jantungmu mecotot. Angkat tangan. Tak talenane. Ben gak kaget. Oke. Oke. Pemanasan. Kurang panas. Kurang panas. Kurang panas. Kalau kompor kono. Ya aja purek ah. Lah piye? Gak sampe pindho ping 3 kok. Aku sampe pisan tok. Lah nek ping 7 ping 3 ping 20 bayarane padha ae. Tak urus iki. Piye? Bayarane padha bayaran piro? Bayaranku 100. Cek. Tenan ta ora? Tenan ta ora? Oke, bos, oke. Ayo, aku nulis dulu, kamu ya. Ayo. Wani ta ora? Wani. Ora wani. Sehat tak ini. Mulai sesuk rondo budaya kaprok bayaran 200. Yo, sesuk. Kita bayaran dhewe 100. Ya Allah, aja. Awak loro kabeh kene bareng. Oh, pincet ya ora cukup yo, Bu. Yo ayo, aku bareng yo. Aduh, rugi tuh gondrong. Gondrong kalah. Dikeroyok bos. Dikeroyok. Ngadeg. Piye neh? Wes. Wis. Mojok rene. Wis. Iya. Ayo, bagus. Lucu nih kene, Bapak. Lucu kan aku.
Ojo mlayu Ayo wong demok. Piye? Utuh ada prajurit. Kau tuh ada satrio. Pra durung nganti dadal kulitmu. Durung nganti muncrat kitamu. Wis wani ninggal kepala gan peperangan. Sing mbok arepake kepiye? Gus, ngerteni lho. Piye? Terbasuki mobil. Menungso urip yen duwe gegayan mesti ana pangorbanan. Banjur kepiye? Dene ing papan kene kowe kang dadi watu sandunganku. Rawe-rawe ratas malang-malang bakal tak putung. Bakal tak pungkas ke tanganku. Ojo akeh nucap. Kaya betet ana ing petigalan kene. Yo, tantono ing papan kene. Yen kowe bisa nugel silahmu, bana sembah gelem. Oh, keparat kowe. Wong Demak. Peperangan yang ngandelake atose balong. Kandele kulit. Tak kira ora bakal ana kerampungane. Banjur sing mbok karepe kepiye? Aduh aji kawijayan. Yen kowe bisa ngembari aji kawijayanku, aku bakal manungkul karo kowe. Bukten ing papan kene. Oh. Balik. Nek dadi ape? Ape-apane lho. Wis ngaku ulut ora ra yo. Bisa tanggung kok. Lah tanggung. Dadi apa? Apa? Butute ning arep cok. Wong buri petan gak ketok. Carane ngaku ulut. Petok pramune cuk. Apa? Asa cok ah. Apa? Suwe. Ulo iku biasa ning ngarep. Karo malat-malat. Butuh ning buri. Iya, goblok. Masa buntut nang arep. Kowe jenenge gak ulo. Apa? Ning sendolo pepake. Yo tak malah. Baleni. Sorry ya, Bro. Oke. Kesalahan teknik. Yoi. Sampai samene wong Demak, aku bakal maleh ulo. Maleo ping 1000 paribasan aku ora bakal mundur. Iya, aku maleh. Halah. Yo. Ya itu lihat malah ta ora. Urusan maleh. Ya Allah. Gila aku. Salah terus yo. Ya Allah, aku mau ngene piye, Mas? Kowe jarene malah ulo iku biasa ning ngarep butuhe ning buri karo malamnya. Ya bener. Ya kan. Ya ampun. Mas. Seneng arep ndak sih kilo wajan ulo iki. Ilang ketelan, ora dasem. Lu ora bilang jong dari tadi bilang. Barani. Ngomong kok ora ngomong. Ini Mas. Kowe lali malah sing cetok go. Aku ngomong no, aku malah dadi ulo. Ulo ora cetok. Kowe ya ngono, malah dadi lo sing lengkap. Sing lengkap ben cetok. Mundur. Bareni. Aku malah ulo. Ndak sing ngarep. Buntute nang guri. Terus Ndak ulo sing ngarep, ora ndase sing nganggo karo melet-melet. Gus. Ora mau kowe. Aduh! Kowe ku yo nek nyuwarane aja ngono,
Mas. Lah omong wae ulah dak. Tok ngono ah. Kok. Lah terus. Sing jero iku keblane kowe kok. Lah sing mau jelek kepiye? Yo kok siji ae. Kowe iso dekor ula apa ora? Lah apa? Kowe iki nyuarane ula yo sing tenanan ah. Kok ngomong piye? Kok siji Lah ae. gak sithik. Kok. Sak. Iku gak sithik iku. Nyenget iku. Iki gak kurang sithik piye? Kok. Sak. Tau tumak kula sareng. Tok ngene tok iku tau tumak kowe. Aku ndak iki beres. Kowe tenan yo. Yo. Piye? Saiki ge variasi. Variasi deh. Kok selep. Oke. Ono slepe. Kok. Mundur. Kebak. Ayo mundur. Kowe tak dikene ya. Kok. Ronco. Iya. Aku kok esmosi. Selap. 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 Ben sakmu ini. Taplok. Ben sakmu ini. Taplok ae, wis. Ben sakmu Ayo, ini. tinggal. Wes kulone Ben buah. sakmu ini. Ayo tinggal. Yo. Cukup semene. Ora tenan perang mati sok lanangan. Hei wong Majapahit, Yes. sawangan maju apa kowe?